Kananek anak endok ayam, ora nana endok menungsa. Endok menungsa nah angel mleteke. Kenapa menungsa kok angel dididik boten sekali langsung dadi karena almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Anak niku perhiasan. Golek duit nggo tuku perhiasan be angel, apa maning jaga perhiasan. Pantesan didik anak iku betul. Jenengan sing wis duwe putra, lah nyong nembe arep meteng urung mletek be wis mikir. Didik anak kayane angel. Soale apa duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya. Mbiyen didik anak gampang, bocah diploroki tok be manut. Betul. Mbiyen didik anak kanggo basa isyarat diploroki tok langsung manut. Lah bocah saiki diploroki malah balik mendeliki. Malah kok rembusuna dadak ro nantang gelut barang. Jarene duren-duren roti-roti mbiyen yo mbiyen saiki ya saiki. Ora boleh dibandingkan. Tapi arep dibandingna kepimen, ora dibedakna kepripun wong bedane adoh. Wong biyen angger dididik, wong tuane nganggo bahasa alus banget anak paham. Wong biyen kan nek cerita zaman perjuangan karo putu. Ya Allah, ya Rahman. Gege rasane wong angger tua. Rakasane luar biasa mulane sing nom-nom. Aja sampai males gone belajar karo nyambut gawe. Kinyung boro-boro mien sekolah. Di sekolah kok ya sing bocah anake wong sugih pada bisa sekolah. Bareng bisa sekolah boro-boro nganggo seragam. Mien seragam ya trimo baju lungsuran. Sekolah boro-boro nganggo sepatu nyeker. Ketemu gue. Berarti nyeker gue ayam golet pangan apa orang nganggo sepatu? Orang nganggo sepatu ketemu gue bahasane mulane gue. Tukang ceramah dilawan. Nyeker udah ayam golet pangan. Orang nganggo sepatu. Ya ora nana. Ndok ayam meletek langsung nganggo sepatu. Ya ora nana. Nyong mien sekolah. Boro-boro nganggo sepatu. Nyeker. Wong mangkat sekolah sikil dibuntel kresek beseneng. Mulane kowe gue. Sekolah sing pada pinter wong zamane wis merdeka. Nek zaman biyen kok wong tuane cerita begitu karo anake terus introspeksi diri. Oh iya ya. Aku anak mbarep di sekolahna dewek, di kuliahna dewek. Berarti ngesuk nek aku sukses kudu nulung adikku. Niku nek cambien. Lah bocah siki diomongi nok sekolah sing pinter, ngaji sing bener. Ki bapakmu nggone kerja. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus kerenget banting tulang setengah mati nggo gedhekna kowe, nggo nyekolahna kowe. Mulane kowe ora usah mikir biaya, sekolah gari mikir ngilmu, wong bapane wis kerja ya kowe sekolah sing pinter. Bocah jawab, "Ih, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah." Apa ora keronto-ronto atine wong tua zaman saiki bingung pun didik anak zaman saiki kok. Bareng kaya kue kadang bu zaman biyen anak disentak kue langsung manut. Tandane wong tuane tegas, anake sentak, "Aja kaya gue." Bocah manut. Lah bocah zaman saiki disentak jere mentalnya terguncang. Bocah zaman saiki disentak niku jere psikisnya niku terluka. Mulane kadang bapak zaman saiki nyentak anake jane kepingin tegas. "Aja kaya gue." Bocah zaman saiki jawab, "Ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku." Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Itu mentalnya bocah zaman saiki bu. Ora uli dibandingna kepimen. Wong bedane adoh nemen biyen karo saiki. Padahal zaman biyen kan zaman keterbatasan. Boro-boro wong tua biyen pada sekolah. Boro-boro SD,
Wong sekolah niku kanggo sing sugih-sugih lah kok. Anak Pak Soeharto karo Bu Kasri mengusahakan yang terbaik untuk anak-anaknya. Wingi onten lare-lare sing pun lulus kuliah, bahkan kuliah teng luar negeri. Alasannya kepingin memakmurkan dan mengentaskan kemiskinan di Indonesia, tapi ngangge kalimat jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ngece. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Kalau yang dimaksud miskin secara finansial jelas-jelas niki melukai status strata sosial. Maaf, nek disebute jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Rezekine Gusti Allah niku diparingaken karo makhluk tanpa terkecuali. Jangankan sing sugih, jangankan sing melarat, sing ora salat tetep kebagian jatah rezeki saking ngarsane Gusti. Maksude jare bocah zaman saniki nek wong tuane durung bisa maringi hidup layak karo anak-anake aja gugupen meteng dingin. Lah nek wong tua kita mbiyen duwe prinsip begitu, lah ya nyong ora bisa ceramah bengi nanggone Pak Soeharto. Bapane nyong ya wong melarat, kula anake wong ora duwe, miskin secara finansial, maaf, sing sugih diparingi rezeki merga bandane, mampu maring hidup layak, tapi kan durung mesti diparingi rezeki anak. Akeh kok sing lanang pejabat, sing wadon PNS, mampu maringi fasilitas lengkap go anake, ning nyatane wis promil ikhtiar doa, ning puluhan tahun durung meteng-meteng. Akeh, betul. Tapi anak sing miskin, sing melarat, nikahnya sah menurut agama dan pemerintah. Ngapunten bapane mung tukang tandur, mamane dina-dina nang omah ngurusi bocah. Ning jenenge wong miskin apa ora ulih diparingi rezeki? Wong rezekine Gusti Allah macam-macam bentuke. Maaf wong melarat dibalangi sempak tok be meteng. Lah, apa kudu rezeki? Rezeki nyatane sing sugih fasilitasnya lengkap, program hamil dan lain sebagainya durung mesti dipari jatah rezeki anak. Mosok sing miskin ora berhak nampa rezeki. Maka kalau yang disebut miskin secara finansial, loh, wong biyen ki rata-rata melarat kabeh, boro-boro mangan sega. Sega apa sego? Oh, cara mriki sego. Ora sega. Berarti niki kesesine pancen wis perekajen, nyatane bahasane nganggo o ya. Boro-boro mangan sego. Jaman biyen mangane triwul, oyek, gaplek, gatot, grontol. Apa? Ki beda bahasa ki. Grontol cara Cilacap iku jagung dipepe dijemur, terus dikukus, habis dikukus diparutaken klapa sing dicampur karo uyah arane grontol. Cara kene? Kerep-kerep penyung kok wong nyambung kana wong Cilacap, gone ngarani Cilacap grontol. Cara kene? Apa? Gemblung. Oh, belendong. Jagung dipek, terus dikukus, diparutaken kelapa, kelapane dicampuri uyah. Cara kene? Wong biyen kan pakanane belendung. Nggih Bu nggih. Jarang mangan sego, nggak pinter nek zaman biyen narane. Soale napa mangane terbatas, dina-dina dipakani blendung, gaplek, tiwul, malah boro-boro mangan ayam. Ora pernah mangan daging ayam paling sebulan sepisan. Ora nibani sebulan sepisan, paling ngenteni bapane bali kenduri selametan. Betul? Leres? Lah kula niki jamani bapane bali selametan lah, nggone ngenteni karo nyekel piring seng. Kemutan piring seng.
Piring sing cara kene arane apa? Sami. Kula mboten menangi zaman piring keramik. Piringnya piring seng belungsuran sekang Mbah Sepuh biyen, Mbah Kakung, Mbah Putri. Nyekele piring seng ngenteni bapane bali saking kepungan slametan. Piring senge sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Nggone slametan suwe nemen nggone kumpul kendure tahlilan. Kene nggone ngenteni karo deklak-dekluk ngantuk. Tapi yang kepingin nyicipi daging ayamnya diinteni. Bareng bapane bali dek mati lampu. Nyunge sih mending zamani lampu lah, zamane jenengan kan durung zamani lampu nggih Bu. Lampu ceplik, nyekele piring seng bolong tengahe. Bapane bali sekang selamatan, ya Allah, ayam ingkung siji dibagi wong sekampung kan mu secuil-cuil. Bocahe 5 nake, nyong nomor 3 dari 5 bersaudara. Ya ayam secuil dibagi bocah 5 ya mu sesewir-sewir. Ora masalah, sing penting nyicipi daging ayam sesewir. Segane mlebu aring cangkem, ayame tempel aring lambetul. Segane mlebu maning, ayame tempel nadul. Sing penting kan nambu amise. Bareng segane wis entek, giliran ayam sesewir manjing maring gone cangkem, ya Allah. Seneng banget nyicipi mangan daging ayam sesewir. Bareng dipangan kanyal, kanyul. Nyembatin dene ora entek-entek jebule bakaran plastike. Loh, jajal. Kalau secara miskin finansial yang dimaksud orang-orang cerdas zaman sakniki mapunten. Kok jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Lah nyung ya ora lahir. Saya kelahiran 95 disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000 namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Jeneng sing kelahiran tahun 70 itu namanya Gen Purbakala. Artefak Bu. Ya mangane gaplek apa mana blendung? Gaplek, blendung, gatot, tiwul. Ayam sesewir dibagi bocah 5. Dan bener-bener keadaannya keterbatasan tapi nyatane ana wit gede wae cilik, ana wit cilik wae gede. Wit gede wae cilik contone wit wringin. Wit wringin kan wite gede tapi wae namung sekutil. Kutile sapa? Mumpuni ayo nih moblong-moblong kados niki kok jarinya difitnah kutilen ya. Kalau lihat batangnya wringin, lihat akarnya mon mantep. Secara logika kudune wit wringin kan woe sekelapa-kelapa. Tapi ternyata wit wringin wite gede woe namung sekutil, kalah karo wit semangka. Semangka apa semangka? Lah jare wau ora segat tapi sego. Semangka semangka apa semangka? Benar-benar jenengan ki wong mertanggung pancen. Ora semangka tapi semangka. Semangka wite sak nyari tapi woe gede-gede. Apa amaliannya semangka? Dia mau hidup di ladang. Gelem kudanan, gelem kepanasan. Justru semakin panas, semakin manis rasanya semangka. Betul? Dia oyote sak rambut. Artinya oyote semangka niki enggak serakah. Ternyata semangka pun hidupnya tengandap. Orang nemplok maring gone wit liyane. Berarti gone kerja usahane ora pernah ndadosaken tiang sanes niku rugi. Sampai-sampai semangka pun walaupun wae gede wite sak nyari gak pernah sombong. Jajal angger semangka kok sombong Bu. Tukule ora naring ngisor tapi maring dhuwur. Yang ngalamat semplak potol tugel. Cara kene semplak apa semplak? Pada bae. Langgang angger semangka sombong tukule maring dhuwur arep pamer ge kowe nyulewi gede ketimbang kowe wringin. Mestine yo semplak ngalamat.
Ternyata semangka wite cilik wae gede kanan duwe amaliyah, semakin kepanasan justru semakin berkah hasile. Walaupun bapake ora sugih, ibuke ya anake wong ora duwe, tapi kerjane ora pernah ketetepan barang haram. Goleke sing halal. Maring masyarakat sae ora gawe rugi karo tiyang sanes, ana wite cilik wae gede. Bukan berarti hanya sing sugih mawon maringi hidup layak. Wong miskin pun berhak maringi hidup layak karo putra-putrine ning sesuai kapasitase. Contoh, anake tukang macul pada sekolah padha ngaji, kan dibiayani kabeh. Padahal anake 7 dadi wong kabeh longko sing dadi cempe. Yo mangan, yo ditukokke klambi, yo dibiayani sekolah, dibiayani ngaji. Tapi karena wong tuane adil, walaupun terkadang bayari sekolah rada telat. Nok sampai karo gurune, iki aku lek bayar SPP rada telat 3 dina, tak usahane mergo dibagi-bagi. Niki kan maringi hidup layak. Ning sabar sak wetawis. Wong kabeh niki tiyang sepuh ora ana critane wong tuwa ora mulyake anak. Kabeh wong tuwa niku kepingin anake uripe mulya. Betul. Leres. Cuma lek mulyakaken niku sesuai dengan kapasitas. Maka yang dimaksud rezeki niku tidak melulu harta. Didik anak niku fasilitas lengkap tidak melulu dengan duit, tapi dengan kasih sayang dan tanggung jawab wong tua. Nyatane wong biyen senajan wonge melarat-melarat durung merdeka, ning nyatane kersa kudanan, kersa kepanasan kaya dene semangka. Wonten Pak Polisi, Pak Tentara, saya yakin orang tuanya pun ya rekoso. Nyekolake anak-anake, kadang-kadang nyalon dadi polisi dadak didolne tanah barang nggih Pak Polisi. Kadang-kadang sampai sertifikat rumah digadekaken. Saking kepingine mulyake lan memberikan fasilitas lengkap go putra-putrine. Ora nono tiyang sepuh ngersake anak niku ripe rekoso, kepingine mulya. Maka kalau secara finansial anak-anak zaman sekarang punya prinsip, jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ini kalimat yang salah. Harusnya pakailah prinsip jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Soalnya salah satu syarat nikah niku kan mampu. Mampu secara mental, mampu secara finansial. Mentalnya mampu berarti pendidikannya cukup, ngajine cukup. Orang mung mimpin awake dewek karena sudah nikah berarti mampu mimpin pasangannya. Plus nek wis mampu mimpin pasangannya berarti secara mental mampu memberi tanggung jawab mental kepada anak-anaknya. Yang kedua mampu secara finansial, mulane diwastani wong nikah niku kudu sekufu. Sekufu niku dengan setarafnya, bukan artinya sing melarat karo sing melarat. Nek sing sugih karo sing sugih lah kok sing melarat karo sapa? Sing melarat karo sing melarat berarti mengko anake melarat nganti sekarat. Prinsip logikane bocah zaman seniki mikire ngaten. Sing ayu karo sing gagal, lan kok sing elek karo sing elek. Mengko anake elek buek kaya kotrek. Udah aku sing ngomong ke ibu-ibu tengah kowe kono kuwi ngisor lampu-lampion kowe kono kuwi. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sekufu niku artinya nikahlah dengan orang yang mau diajak berjuang sareng-sareng. Ana sing ngucap, "Oh, mumpuni nyongki anake wong sugih. Anak-anakku ya kudu kebagian sugih. Wong aku be mampu mulyakne anak-anakku kok. Anakku diajak berjuang." Loh, niki konsep yang salah. Mulane maaf hari ini titel status nikah di Indonesia menurun drastis. Seniki bocah umure wis cukup, rezekine mampu, mentalnya siap, takut berumah tangga, takut nikah gara-gara niku wau. Kepingine yo jelas wong nikah kepingine mulya. Ning ora ana wong mulya tanpa rekoso, yo berjuang bareng. Sengsara karo rekoso niku benten. Sengsara niku keadaan.
dan dia tidak mau merubah keadaannya sengsara. Tapi nek wong kok gelem rekoso berarti mau berjuang. Yo nang jenenge wong bebojonan yo suami nyambut gawe, tiang estri ngimbangi. Tiang estri didik anak, wong lanang melu ngimbangi. Niki kan yang dimaksud sekufu. Artinya nikahlah dengan orang yang mampu diajak berjuang bareng-bareng. Maka secara finansial jangan punya prinsip, jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Yang kedua, kalau miskinnya secara mental, yang dimaksud wong-wong zaman sakniki lah wong biyen SD ora lulus, sekolah mon boten saged, ngaji mon wong biyen ora pinter, maca Quran ora paseh, salat ben ngertine suratane kulhu, donga ngertine Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim. Dongane ora paseh, sekolah ora lulus, tapi karena keramate wong tua mampu didik putra-putrine dengan kasih sayang dan tanggung jawab, dongane tulus karo Gusti Allah. Nyatane walaupun sekolahe kurang pinter, bukti nyatane ada Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, ada para tokoh sampai mumpuni bapane kula mung SMA. Mamane kula SD ora lulus, ngajine ora pinter, malah anake dadi tukang ceramah. Lah niki sing dimaksud anawit cilik wae gedhe, anawit gedhe wae cilik. Ora usah jenengan niku memikirkan bahwa apa sing kudune duwe anak niku sing sugih-sugih tok. Apakah sing duwe anak harus wong-wong sing maringi hidup layak karo anake? Nek sampai punya prinsip jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ini namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti Allah. Soale teng kitab namanya Hilyatul Aulia. Niki ngajine nganti jam 4:15 kan? Ya mung takon toknya. Ini mulai serius ki bahasa kitab apa maning wis ali sing nyeleng kirut ki. Serius nemen ki. Shallu ala Nabi Muhammad. Nang kitab arane Hilyatul Aulia, Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal barri wal fajiri fid dunya. Ar-Rahmanu welas asih Gusti Allah, huwal muhsinu kanggo gawe bagus, ilal barri maring wong-wong sing kelakone apik, wal fajiri ya wong-wong sing kelakone lacut, fit dunya ning alam dunya. Maksude busuki melarat, ayu, pinter, ganteng, sampai sing ayu, sing pesek pun diparingi welas asih karo Gusti Allah. Jangankan sing salat, sing ora salat, sing maling, sing bencoleng, koruptor, sampai tukang copet diwelas asih nang Gusti Allah. Tapi fit dunya mung ning alam dunya tok. Tak ulang, Bu. Bu, kabeh diwelas asih nang Gusti Allah. Sing ora salat, sing jahat, sing kelakuane gawe laknat, tetep diwelas asih nang Gusti Allah, tapi ning alam donya. Aja gogopen tekan ngisor derung tak tok. Jangankan menungso, tengu, tahu tengu enggak, Bu? Tengu iku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Cilacap ngerti tengu tekan Brondong pirsa tengu berarti kan tengune akeh. Ih nek akeh berarti kan meteng. Nek meteng bereproduksi duwe anak berarti anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, tengu wadon mungkin anak tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertemuan. Mengurip pating selempet nang kelek. Lah urip konang kelek, urip tandane ambekan, ambekan tandane mangan, mangan berarti duwe rejeki. Iya Allah, nganti pating selempet nang kelek dijatah rejeki. Mosok tengu be diwehi rejeki iso manah. Diparingi jatah rejeki karo Gusti Allah, kita menungsa malah kalah pinter karo tengu. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih.
Maka nang kitab namanya Qatrul Ghais dijelasakan kalau welas asih Gusti Allah jumlahnya 100%, maka yang teng akhirat welas asih Gusti Allah jumlahnya 99%, lah alam dunia saing sini niki cuman 1% dari 100%. Lah satu kok banding 99. Jangankan setengah, seprapate belongko. Jebule nek jenengan teng alam dunia disakiti, dilarani, difitnah, didolimi, jenengan ngucap, ya Allah, iku wong gawe lara karo aku, iku wong gawe dolim karo aku, deke durung njaluk ngapura, wis tak ngapurani. Tapi ya Allah, pundi keadilane jenengan? Aku kan kepingine nek deke gawe jahat, ya langsung kena laknat ben kaya film-film Indosiar ya Allah. Lah dhek gawe jahat kok ora langsung kena azab. Ora kaya nang film-film Indosiar. Pundi keadilane jenengan? Maaf Bu, Gusti Allah ora langsung maringi azab. Sampai korupsi 300 triliun kok dipenjara cuma 6 tahun. Korupsi Pertamax nganti ribuan triliun. Kok ternyata tekan sapriki acara hukumane dereng terkabarkan. Niki nembe dunya, niki nembe ngalam dunya. Manawi Allahu yarham al-mahfulah Mbah Dalhar Watu Congol nggambaraken welas asih Gusti Allah kok bentuke omah daleme Pak Soeharto. Maka welas asih Gusti Allah sing nang akhirat adalah daleme Pak Soeharto sak bangunan sak ingsi-ingsinane dunya iki nembe kesete. Nembe keset. Dunia niki nembe keset. Tahu keset? Lap sikil. Sikil niku suku. Suku niku samparan. Samparan niku kaki. Kaki niku cara basa Cilacap foot. Cara basa Cina cutang. Lap sikil dunia niki keset. Keset niku kan di depan pintu. Wis ning ngarep lawang durung manjing omah lap sikil. Pantes bae nek ana wong gawe dolim kok durung langsung kena azab karena niki nembe kesete. Ning akhirat ora kebagian welas asih Gusti Allah. Cuma pikantuk 1% karena welas asih Gusti Allah ki jumlahe 99%. Lah wong-wong sing jahat wis menggunakan welas asih Gusti Allah 1%-e dientekno. Ning kanggo barang sing dolim teng akhirat boten kebagian welas asih Gusti Allah. Naudzubillahi min. Mula Pak Soeharto ngajak, ayo duwe anak sing padha welas asih karo wong tuwa. Saestu niki Pak Soeharto karo Bu Kastri, putrine estri sedanten kalih Bu. Bocah wedok nek wis melu bocah lanang wis dinikah. Wong tua niku pan cawe-cawe wis ora kepenak. Nggih Bu? Ora kepenak. Mula Mbah Kyai Mahin Khudori Tegalrejo Magelang titi pesen. Wong niku arepan tekan titi mangsa derajate. Lah nek wis tekan derajat pangkate, aja sampe ora sowan karo kiai. Aja sampe ninggal guru. Soale nek wong wis tekan diparingi derajate kok ora sowan karo guru, wis ilang saka ngaji, amangka diewuh pekewuh niku sing paling berat. Nek wong wis diewuh pekewuh, wah, derajate niku bisa langsung dicabut karo Gusti Allah. Bukti nyata, tukang ceramah mung gara-gara bakul es beda direpot. Soale nek wis tugi titi mangsa derajate, niku Gusti Allah lek maring ujian tambah nemen. Contoh malih, Mbak Wiwi empun digaro karo Mas Tarman. Tarman ya? Oh iya Tarmono. Mas Tarmono ini lagi nang Jakarta iki ora apa-apa. Mbak Wiwi dinikah karo Mas Tarmono. Sedurunge nikah, anak wedok niku tanggung jawab bapak mamane. Tapi setelah nikah pun ijab kabul, maka Mbak Wiwi seluruhnya dadi tanggung jawab Mas Tarmono. Maka bapak ibune Mbak Wiwi, Pak Soeharto karo Bu Kastri
Ketika Mbak Wiwi salah, pan langsung negur pun ora kepenak. Soale napa Mbak Wiwi wis dadi tanggung jawabe Mas Tarmono. Lah berarti Mas Tarmono niki wis tekan titi mangsa derajate ewuh dipekewih karo mertuane. Soale napa Mbak Wiwi pun dados sah milike Mas Tarmono, arepan negur-negur pun ya kudu nganggo bahasa sing sopan. Kuncine Mas Tarmono nggone dadi wong lanang, senajan Mbak Wiwi dadi tanggung jawab Mas Tarmono, wajib takdim karo guru, takdim karo tiang sepuh, jangan sampai lali nggone ngaji supaya lek dadi wong lanang iso mimpin wong wedok tetep diparingi derajat ingkang barokah. Allahumma. Niki sudah ada yang tereliminasi anak dan ibunya. Niki kanan pun jam pinten saniki? Jam pira? Jam 09.00. Ya lagi matane nyong ora picek ya. Takoni bener-bener ngapusi sampean. Munggah jam 10 kurang seprapat, iki wis jam 11 lebih seprapat. Berarti ngajine karo tengah jam. Mpun cukup nggih, Bu? Dereng cukup? Nanggap dhewe. Soale niki Pak Soeharto nanggap mumpuni nunggune wis hampir 3,5 tahun. Kawit anak wadone bojo meteng nganti arepan meteng maning nggih esuk insyaallah. Ben putune ndang paringi kathah Pak Soeharto. Niki jujur mawon ngapunten sangat Pak Sesepuh. Harusnya tadi ada pidato sambutan dari keluarga, sambutan dari pemerintah setempat. Tapi memang wau kula suwun supados acarane dipun ringkes. Alhamdulillah Pak Soeharto niki pengertosan napa malih para tokohnya pangapunten ingkang kathah tidak mengurangi rasa hormat ning karena memang niki efisiene wekdal. Inilah kami keluarga besar Soeharto. Alhamdulillah Pak Soeharto niki luar biasa disengkuyung kali masyarakat matur nuwun. Tepuk tangan dulu dong buat keguyub kerukunan warga Brondong niki luar biasa. Maka nun sewu sak mangke walaupun makin niki Pak panitia tidak pidato sambutan, kula suwun saking Muqassimul Auqat pembawa acara niki pun mahalul qiyam dereng. Dereng. Nah, mangke lebar mahalul qiyam dipimpin doa saking Pak Ustadz, saking tokoh ulama mriki sumangga supaya nambahi berkah manfaat pengasan dinten menika. Yang pertama kula ngucapaken agunging panuwun jenengan lebar salat tarawih pun siap rawuh tindak wonten mriki kangge paring doa kangge Pak Soeharto sak keluargi. Sak bibare doa mangke mudah-mudahan Pak Soeharto Ibu Kastri diparingi sehat panjang umur, diparingi anak ugi wayah sing soleh-solehah, usaha ingkang lancar ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah. Mbak Wiwi Mas Tarmono dadi keluarga mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah, jadi keluarga yang ahlul jannah, keluarga ingkang ahlul ibadah. Kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, husnul khotimah pungkasane. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengar rumin samangke tes wonten mahalul qiyam pas doa penutup saking Simbah Kiai sumangga. Kula mboten wonten mimpin doa Pak Kiai sumangga samangke kula ngapunten Pak Kiai kula niku dipun paringi titip pesen dereng pareng mimpin doa Pak Kiai karena saestu niki ngalap barokah. Saking Pak Kiai kagem derek mimpin doa pengasan dinten menika utawi mahalul qiyam rumin. Jur mangke pun pimpin kalian doa saking Bapak Kiai. Yang pertama, para tokoh ulama matur nuwun sangat hadir wonten ing pengawasan dinten menika. Babin Kamtibmas, Babin matur nuwun sangat, Banseru matur nuwun. Sakbibare doa mudah-mudahan mangke lancar manfaat barokah sedanten. Amin Allahumma. Sedaya lepat nyagi papunten ingkang kathah. Usikum wa natsri bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara. Semoga shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu على محمد
مرحبا يا رسول الله يا ذي الوداع وجبا مرحبا يا مرحبا يا نور مرحبا جد حسيني مرحبا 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 يا رسول الله يا نور الفاتحة. Monggo Pak Ustaz silakan. Para hadirin rahimakumullah, acara alhamdulillah sudah selesai. Mari kita tutup kanthi doa. Mudah-mudahan acara di malam hari ini membawa barokah, maslahah di dunia ilal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ويكافي مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال عظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى محمد صلاة تنجينا بها من جميع الآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشهوات وترفعنا بها على درجات وتبلغنا أصل الغايات من جميع الخيرات في حياة بيت الممات اللهم أكلنا على ذكرك وشكر وحسن عبادتك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين اللهم نصرنا والنبيين وحفظ المرسلين والحمل مالك القربين وجعلنا من العلماء العاملين وجعلنا من العلماء العاملين اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافى الابدان وشفائها ونور الابصار وجلال السلام اللهم اغفر لنا وارحمنا وجبرنا وارفعنا وارزقنا واهدنا وعافنا واخوانا اللهم اجعلنا هذه جمعيه في هذه المجلس من أهل الخير والعبادة والعمل أهل القرآن سنة والجماعة اللهم بارك لنا في أمرنا وبارك لنا في رزقنا وبارك لنا في حياتنا ربنا ظلمنا وأنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم استغفرك ونستهدئك أهلنا قربنا الذين أنعمت عليهم من الدنيا والآخرة وبعد من كل سوء يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا الله سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم ربنا تقبل منا دعانا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك
amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibarakatul Fatihah bin yadul qabul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikianlah runtutan acara pada malam hari. Semoga An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakat kullu man shalla alaihi. Kira Mas Upin Ipin joget. Siang tuh mekawangi limang waktu on sholani sembah sujud berdoa besi marang Allah kang maha suci.
Semoga barakah film Salatul Nabiyah menjadikan Sohibul Hajat dan juga pengantin kekalih. Dipun paringi berkah suyunipun, pun paringi rezeki kampil. Amin ya rabbal alamin. Paringi pantun boten ingkang. Apabila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Apabila ada masih kurang, Mas Vicky
bisa menghubungi saya kembali. Lewatnya Mas Vicky monggo ingkang badhe ngundang nggih saged. Tumbas arep-arep nggo tombol kelih nek kurang marem saged ngundang malih. Upin Ipin makan kedondong. Maafin dong. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.